Sugeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Cak Yudo. Wilujeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Wah, alhamdulillah wa syukurillah saged kepanggih wonten ing desa Jarak nggih. Nggih. Mercane muni sik. Men saya meriah kok. Nggih, saya meriah. Nggih. Sik apa neh? Oh, ngenteni bare nika mungkin ben. Lah sebabnya napa? Ora ngrungokne aku, ngrungokne mercon nggih. Iya. Nggih. Ben ditelasne sik. Nggih. Lah kados mekaten menika lho. Nggih. Kehebatan dan juga semangate Piyai Jarak. Nggih hebat. Nggih. Anggenipun kepengin memeriahkan bersih desa syukuran wonten ing mriki. Leres dawuh panjenengan. Malah kepara mengke terakhir mboten mercon, Pak. Napa? Langsung bom. Hebat. Apresiasi dan salut untuk segenap panitia bersih desa ingkang wonten desa Jarak mriki. Lah nggih, luar Nggih. biasa. Nggih. Lagi iki lho dagelan metu dibarengi mercon ya iki. Nggih, nembe niki. Ben kersane telas riyen. Ah nggih. Nggih. Hebat. Pangapunten Bu Lurah. Wah, sampean kalau wau pun sapet jagong kalih Bu Lurah. Suwe. Nggih, kula mboten dandan wonten balik desa kadoan, Mas. Lah terus dandan temu ndi? Kula teng kandange Mbah Misnun. Ing atase jenengane pelawak kondang, pelawak viral laris kok iso ning kandang iki lho. Lah pripun wong balik desa adoh ku mlaku kadoan panjenengan apa pas nimbali kula mengke malah kesuwen. Akhirnya ampreh cedhake kula teng wingking. Nggih. Teng kandange Mbah Misnun iki sapine wih gedhi-gedhi, Pak. Nggih to. Kula pas pipis lho kok sapine wedok mundur ngene to. Wis jelas iku nek somben pedete mirip aku ya berarti karo aku Mbah Misnun iki. Iya. Alhamdulillah Nggih. kalau wau minggah panggung dikawal karo linmas loro. Sing siji sopan tenan. Elok Piyai mriki kok. Sing siji nrimo. Kok iso nrimo? Lah jenenge sopan karo trimo lho. Nyat asmane niku. Nggih, sing sopan iki sampean pirsani piyayine. Pripun? Mas yo tuwekno gaul rambutnya dirondap. Saya kaya tanduran. Kula dikowawal ning ndi ditutne. Lho dandan ning kandang ya ditutne, minggah panggung ditutne. Nggih. Sing ngerti kalau dagelane teko. Lah sing gak ngerti kalau malinge kecekel. Kula kan nggih isin to. Niku mergo panitia tanggal jawab ngoten niku. Tanggung jawab. Nggih. Niki patut diapresiasi dan salut untuk pemerintah Desa Jarak. Nggih. Karena nopo sampun gelar wujudipun bersih desa punika naluri nalar sing diuri-uri Leres. warisanipun para leluhur, warisanipun para kuno. Nggih. Sebab apa diarani kuno zaman aku rung ana. Mulane dilestarekne diuri-uri ini adalah sangat luar biasa. Leres. Nggih. Hebat tenan kok. Nggih. Wong nyatanipun Piyai bersih desa niku janjane tetep sambung kali tuntunan agama kok. Leres. Gitu. Dawuhipun Intine nuwun sewu, intine Nggih. Piyai bersih desa niki lak ana telu. Leres. Siji syukuran, loro sedekawan, angka telu niki kangge ajange silaturahim. cocok Sing dawuh telu-telune panjenengan. diperintahne kali agama. Anandofatu minal iman, kebersihan sebagian daripada iman. Wong resikan menika sak pirangan saka iman. Leres. Jer ngawontenaken bersih desa menika bakunipun ngresiki jiwane, lahir lan batine supaya ora ana suker sakit. Adoh saka memala, adoh saka sukerta, caketa ing kawilujengan katentreman lan kabagyan kabeh warga Jarak tak dongakne panjang umur Allahumma. Amin. Akeh rejekine Allahumma. Amin. Sehat awake Allahumma, lunas utange Allahumma. Jelas mekare gung lunas Mas nika. Kok iso? Amine banter kok. Wah iya. Kula niki kalih Piyai Jarak niku pun mboten sinten-sinten Mas. Oh, asring tidak mriki to? Kalah Piyai Jarak, desa Jarak niku saya sudah paham. Desa Jarak niku terdiri dari 2 dusun, 4 RW, Leres. RT-ne 14, Nggih. jumlah penduduk 3.100, rondone 240. Sampeyan ning nganti tekan rondo bareng Loh, ngapal. survei karena apa? Ini ada info yang masuk valid, boten Nggih. saking sinten-sinten. Tek akeh men rondone. Lho lah pripun lah Yayang, sampean boten pirsa Yayang to? Yayang sapa? Lho Bu Lurah ibu pacare sapa masane?
Masya Allah nembe ngerti. Sekelimah sampean matur teng dhuwur panggung nyocok rasane ngatiku Mas. Sampean ketoke pengen dadi pesaingku ketoke. Ngapunten Cak Yuda, kula mboten ngertos saestu. Ora ngertos. Pripun Allah. kudune kan sampean kulak pawarta. Bulurah ke sejatine sapa? Masalah saestu kula mboten ngerti. Dados bulurah niku Pengen nun sewu. dadi pesaing sampean teng mriki. Mboten ngerti. Dados bulurah gandeng kalian jenengan. Dangu Pak gandeng kalih kula. Pripun to? Syukur. Sampean ngelokne bulurah lemu wah ra ngerti khasiate wong lemu sampean. Lah piye khasiate wong lemu? Wong lemu niku penak Mas. Kok iso? Ning ngisor iso dadi kasur. Ning dhuwur iso dadi selimut. Ngiringan iso dadi guling. Keloni setengah jam ning sikil iso kram ngene terus. Nggih. Dadi jenengan caket sanget kalih bulurah. Lho, bulurah niku pripun nek kalih kula nek nimbali niku mboten Mas, mboten Cak, mboten Pak. Terus Sayang. Masya Allah. Lah kula nek nimbali mriku Beb. Oh bebek ngoten nika. Nggih, ayang Beb niku kula nek mriku. Pripun sampean niku dangu mak gandeng kalih kula. Lho, lha iki to, mesam-mesam mawon to. Lho, pripun pedhek kula? Nggih. Modele kaya ngoten niku. Lah pancen piyanyene grapyak ngoten kok. Lah grabyak sinten sampean niku lho, sampean niku sing sampean dol murah sampean sebagai wong lanang. Lah kok iso? Lah blurah sampean cedhaki terus. Lho, sing nyedake mboten kula, bulurah iki nyedak-nyedak malah nyedaki kula malan. Tul. Weh. Kuwi dihormati piye sak desa lek menyeluk sanggrimu dhewe. Saya bulurah nun. Aku kapil zaman pacaran. Tak teluk taltul ae. Pancen asmane Dakwatul. Nek dakwahe ngedeni tule lho sing gak medeni blas. Nggih. Bu, bulurah. Ayang. Wah, Dik kaya ngono to kelakuanmu. sampeyan nek kasar kuwi bulurah lho. Lho, maksudnya nuwun sewu ini tidak ada batasan antara lurah dan bawahan, tidak ada tamu dan apa itu tuan rumah. Ini adalah antar sesama kasih sayang. Wah, nggih. Sayang. Aja mbok baleni. Kowe iki nek wis sitok aku ya saku tok ae. Iya to. Weling ora? Zaman awakmu jago lurah pertama sing kragati sapa? Oh sing ngragati sampeyan to, Pak? Sapa sing ngomong ya pake kono to, Pak? Tak kira sing ngragati kono ora. Sapa kula mamung nderek urun ndedonga. Urun ndedonga lho. Masya wong urun niku iso urun tenaga, iso urun prabeya, iso urun donga. Nek ora iso urun tenaga, urun prabeya ya urun donga. Ning nyatane pripun 3 periode dimenangkan oleh budak watul untuk solihah. Oh, elok tenan nggih. Wis pokoke 3 periode sumpen rasa jago neh. Ya ra entuk pancen maksimal 3 periode kok. Lah iya mulane ra entuk gak takon. Oh, nggih. Umpama entuk ya menang neh dheke. Ora nek musuhe kok. Nggih, rencana niki kula wau di WA. Pripun? Wayang kulit niki mboten namung setahun sekali. Pendak minggu, Pak. Alhamdulillah. Matur nuwun. Tegese bulurah kiai perangkat desa matur nuwun, sedaya para pini sepuh matur nuwun, sampun maringi menapa menika rejeki dumateng Mas Yoyok lan kula rencana seminggu, Pak. Seminggu pisan ya. Nggih. Luar biasa elok tenan. Dalam bentuk YouTube. Lah gur nyetel YouTube bendina ya iso cak wingi. Nggih, lah tapi kan termasuk apresiasi teng panjenengan lan kula purun mirsani YouTube. Ini hebat, ini termasuk salah satu desa menjadi tolak ukur barometer di Ponorogo, Jawa Timur bahkan Indonesia, kekompakan dan keguyup rukunannya dalam melestarikan budaya tradisi. Niki Pak, jarak kok Pak pripun warga masyarakate panjenengan pirsani. Ayem, tentrem, guyup, rukun, ora tau gegeran, ora tau tukar padu, beda karo daerah-daerah kono. Nggih. Ning kono-kono kae senengane tukaran, senengane gegeran, senengane gelutan. Karo tangga ora nyopo, karo dulur ora akur. Tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku kalung atine melung-melung, tanggane tuku mangkok atine gondok, tanggane tuku ceret lho mencret. Nganti kaya ngono kuwi ya. Saking sereke milik barang kang melok selak ke susu muluk, iri serai dengki, itu penyakit yang harus dihilangkan. Kados dalu punika tata lair kan namung hiburan, tata lair namung tontonan. Ning yektosipun dalu punika tarekotan utawi tirakatan.
Ngenyuwun ning ngersaning Gusti supaya desa Jarak menika pinaringan ayem tentrem, masyarakate guyub rukun. Amin. Hiburan niku namung selingan, bakune niku ndonga, Mas. Nggih. Ponorogo padakne. Nggih. Ponorogo niku nuwun sewu agama sampun jelas. Lho pripun pondok mayak hebat. Nggih. Mriku wonten pondok terbesar se-Asia Tenggara namine Pondok Glontor. Niku Sik. Sampeyan iso ditapuhi wong pirang-pirang. Sinten, Pak? Pondok modern Gontor. Kula wau ngomong napa? Glontor. Salah, Pak. Aku ki benerne sampeyan. Lah nggih. Nggih. Pondok Gontor. Niku sing bener. Heeh. Lah sampean aku lho ngono piye? Sampeyanmu salah mergo muni Glontor. Salah. Iki piye to? Kuwi njaluk dipacul lambemu apa piye ora? Lah Kuwi dibenerke ngono lho. Lah ngerti wong salah kok sampean tiru. Alhamdulillah. Ayo. Pondok Gontor, Pondok Mayak hebat berdiri di sini. Ini mewujudkan bahwa warga masyarakat menika cinta terhadap agama, cinta terhadap budaya dan juga bangga bernegara Republik Indonesia. Nggih, leres. Cekel kabeh warga masyarakat mriki. Nggih, leres. Kejawi Pondok Gontor ugi wonten mriki menika wonten pondok yang sangat luar biasa nggih Pondok Wali Songo Ngabar. Oh, Ngabar iki. Kecamatan Siman mriki mila kula ngaturaken sungkem bekti dumateng pebunden kula Bapak Kiai Ihsan ing Pondok Wali Songo Ngabar lan ugi Bapak Kiai Kusnun sugeng mirsani Nadianto lumantar YouTube mekaten. Nggih. Wong Ponorogo menika pono punika ngerti raga punika awak. Ateges ngerti ning awake dhewe mulat sarira hangrasa wani. Ora goleki elek-elian ning goleki eleke dhewe, ora metani elek-elian ning metani awake dhewe. Wong jenenge raga punika ragangane awak. Sing diragoi rina lan wengi. Nek reget ya kudu gelem ngragati. Wong jenenge wae raga ragangane awak. Iya. Kanthi bersih desa, kanthi sedekah bumi niku termasuk reget raga sing rina wengi diragoi niku diresiki lantarane tirakatan ndedonga hiburane wayang kulit. Nggih. Kenapa kok hiburane wayang? Napa nih? Sebab wayang menika naluri, Mas. Wayang menika jarwa dosake warisane eyang utawa wajib sembahyang. Tinggalane para wali, tinggalane para sunan. Paham kula? Sing nglakokne wayang jenenge dalang. Dalang menika tegese ngudal piwulang kang luhur, piwulang kang becik, sing becik padha dienggo, sing elek padha ditinggalno. Sampeyan dalang, Pak. Oh iya. Kok sik kelir ngopo kok rupane putih? Kelir rupane putih niku nggambaraken jagat menika suci. Apa to tegese suci? Bulurah susune sak panci kali. Kono tak kepruk dhewe lho, ora senengane ora. Sering anu ngoten lho, sering sulanan suci tegese kaya jabang bayi lagi lahir ngono kae. Jabang bayi kang lagi lahir ora duwe dosa, niku suci tanpa dosa ibaratnya kaya kertas putih, Pak Yoyo. Wayang tengen karo kiwa. Tengen karo kiwa. Kiwa tegese iki hawa. Wong kendel hawa napsune. Kumalungkung adikang adiguna. Sing tengen ngopo kok madhep rono, sing kiwa ngopo kok madhep rono kabeh, renek sing madhep rene. Nek adep-adepan kancane glut ngiwangi, Pak. Lah iya ngono kuwi. Filsafate nganti kaya ngono. Filsafate lho sampean kula tangkleti sejarah mboten paham kok. Napa? Singosari ngadeg, bar Singosari ngadeg mudhun Majapahit. Bar Majapahit turun kerajaan Islam pertama ning tanah Jawa, Demak. Saniki kula takok, sing ngedekne Masjid Demak sinten? Halah Raden Patah dan juga para wali Allah. Aduh. Enek saka guru siji saka Kanjeng Sunan Kalijaga. Kosek to sejarahe ngono kuwi. Alah sejarah endi kok. Wong ngadeke Masjid Demak gak paham, sing ngedekne Masjid Demak sinten? Sunan. Aduh salah. Raden Patah. Aduh nyapa Raden Patah usung-usung bareng. Angel men to iki. Jeneng Sunan Kalijaga. Mboten saged. Lah sapa? Pengen roh sing ngedekne Masjid Demak. Pengen. Tukang karo kuli. Saman wis tau ngemut mercon bledos ning cangkemno wis tau. Nek kala jengking pernah, Pak, kala jengking.
Loh, niki fakta loh Pak, sejarah itu jangan dilihat, jangan ditinggalkan. Jas merah jangan sekali-sekali meninggalkan sejarah. Sejarah menika sejo sing aja diarah-arah. Itu harus kita pertahankan. Lumadina agama suci mboten saged mlampah tanpa wontenipun Wali Songo. Nggih ta? Ngene kok Pak mantune Sunan e. Waduh. Sunan sapa? Sunandar. Iki lho Cak Yuda. Nggih. Iki Bu Kades, kepareng-paring dawuh WA kalih kula. Nggih. Bu Kades WA. Lah kok malah WA karo kono ora WA karo aku. Piye to Dul karepmu? Ya bener Bu Kades. Lah nyawang karo akon rada lumayan lho awakmu kaya gemuk ngono. Lho. Ngenyek sampean niku. Pripun to? Nggih. Wong gila pe kaya ngene kaya gemuk. Pripun niku? Surasane pripun? Mas Dalang, Ketua Paguyuban Kepala Desa, nenggih Kepala Desa Sekaran. Menika Pak Kades rawuh kalian Pak Dewan Bapak Riyanto. Lah niku Mbak Kades Sekaran. Oh, nggih. Wah, niku tukang nyawer niku. Nggih to? Nggih. Mbak Kades Sekaran. Wah, komplit berarti nggih jajaran Porpom Kimcam, pimpinan kecamatan sedaya rawuh, Pak Camat, apa Koramil, Kapolsek sedaya lan perangkat desa sekecamatan Siman ndugi sedaya hebat wilujeng rawuhipun Pak para Demang. Nggih. Mila saking menika kula nyuwun nganti sanget dumateng Bu Kades, Bu Dakwatul jenengan pinarak wonten pepanggungan mangke nderekaken Bapak Riyanto ugi Pak Lurah Sekaran minggah wonten panggung. Ngoten nggih? Oh ngaten nggih. Diaturi minggah mawon mboten napa-napa. Duduk. Ayo kene sayang, ayo kene. Ora usah ngrungokke gurem ceceker. Antarane sliramu lan sliraku iki wis nyawiji tekad bakal urip bebarengan nganti tumekaning pati. Monggo, Bu. Ora tanganmu kok iso kaya ngono iki ketemu pirang perkara. Lho, pripun to sampean? Kuwi astane bulurah iso kok cekel iki lho. Yang sampean jelasne. Sampean jelasne yang. Sik dicaosi mik. Nggih. Niku. Mikku apa mik iki? Oh mik iki. Tak kopro. Sampeyan mik sini. Nggih. Sugeng dalu Bu Kades. Sugeng dalu. Nggih. Mas Dalang. Mboten lho jenengan kali Cak Yuda iso akrabe kaya ngono. Nembe niki wau. Saderenge mboten ngenten. Lho jare jenengan nalika nyalonke yang pertama ndiyen sponsore Cak Yuda. Mboten niku suudon niku. Salah. Fitnah. Fitnah. Lain di bibir, lain di hati lho sampean. Mboten. Hati dan bibir saya itu sama nih. Bibir sing ndi? Lho. Bibir ya iki karo iki sampean ya enak ora. Tak kira bibire. Siap. Nggih. Pak. Nggih. Alhamdulillah. Ingkang Bapak Lurah Sekaran? Ceritane ketiban sampur. Nggih. Nika Pak Lurah Sekaran. Gara-gara bunjarak jane aku mung diparingi pisan. Tapi kenyataane nek apa sing tetep diceluk kon melok becek. Padahal nek maring aku sepisan tok dek mben taun 2011. Nggih. Ping pisan tapi nek ngeling-eling sampai saiki nek apa-apa panggah diceluk. Napa niku 2011 niku? Ya gara-garane kae to. Sing pundi? D5. D5 niku napa? Datang duduk diam dapat duit. Oh, sampai saiki duitnya panggah dijaluk. Ganek enteke. Nyuwun ngapunten. Nggih. Sugeng rawuh nggih Pak Lurah Sekaran. Niki halo Pak Dewan nggih. Pak Dewan. Lah niku Pak Dewan. Niku Pak Dewan iki bos kula niki. Sak wanci-wanci kula utangi menika nggih. PDIP. Nggih, Pak Riyanto sugeng rawuh, Pak. Alhamdulillah, nggih. Nggih. Mas Kanggo niki kirang jangkep menawi Bu Camat. Mas Cahyo. Mesti bar mirsani ning Sekaran wingi. Nggih. Mas Kunto Cahyadi. Nggih, Mas Cahyo niki kirang jangkep menawi Bu Camat mboten tindak mriki. Lho, Bu Camat wonten niki Bu Camat. Mbak
Katuran minggah wonten Monggo Bu Camat. Mboten Tindak mirangi. panggung mriki. Kersane jangkep. Monggo Bu Camat. Sanipun jangkep, Mengke Bu kalih kula Bu Camat. Monggo Bu Camat. Tapi nyuwun sewu, Bu Camat mengke nek mriki piyambak sae kiamtune mboten tak wantun. Kedahipun nggih dipun dampingi Mbah Sawuh. Ngoten nggih. Sing Mbah Reksa mriki ki termasuk Mbah Sawuh. Nyuwun sewu Mbah Sawuh, monggo kuaturi pinara. Monggo Mbah Sis. Monggo Bu Camat. Mbah Sawu derek minggah niki mungkin. Nggih, kedah, kedah cair, ndelek, cair. nggih, Cair, kedah Mas. ndelek niku. Kok iso cair piye to? Pokoke nek Mbah Sawuh ora gelem munggah, sekarang langsung mudhun mulih. Penak-penakan ta? Monggo Mbah Sawuh kuaturi pinara. Bu Camat, monggo Bu Camat. Monggo, monggo. Ah, nggih Pak Jan. Monggo Bu Camat kuaturi pinara. Nggih. Monggo Bu Camat. Kali Mbah Sawuh, monggo Mbah Sawuh kuaturi pinara. Pilih sekaran mulih apa pilih Mbah Sawuh munggah? Penak-penakan iki. Monggo Mbah Sawu minggah monggo. Lho, mboten betul to. Anu ngampil sebelahe. Lah niku. Dompete niku. Oh, nggih, Waduh, 7 dina 7 bengi ra bakalan kelong iki. Sampai ora ditekuk. Nggih, matur nuwun Bu Camat, nggih Pak Lurah Sawuh matur nuwun, nggih. Cak Yuda, Dalam piye iki arep diaturi apa? Piye-piye iki? Sampeyan sing undang munggah lho mau. Kula badhe request padalang. Apa wong lomba jeneng munggah panggung niku Nggih. apa lomba pidato napa pripun niku? siji nek gak nyanyi, loro ya nyawer kok iso mosok Niki gak paham. niki asline niki kula hobinya menyanyi niki. Hobine nyanyi. Ya paham nek kula Tapi sampean. tapi bakat saya itu sangat terpendam. Kayak mboten muncul belas nih. Dadi mboten Sampeyan saged memang nyanyi. gadah bakat terpendam, tapi nyuwun tulung sampean pendam mawon nggih bakate sampean. Kula lek mendem niki kejeron dadi mboten saged nyanyi belas Nembang nek anu, kula. Pak Lurah panjenengan suwantene Kula sae. nek nembang kula bares mawon bareng saged. Kula tak request lagu mawon. Napa-napa? Bojoku ora tak silihne. Khusus sing nyanyi bojoku ora tak silihne iso tak sawer 200.000. Nek ra iso balik 300. Sinten niku sing diutus nyanyi? Nek jarak sing nyanyi kuwe 300, nek gak iso balik 400. Pun mboten saged. Nek dari tim dalang khusus sing nyanyi bojoku ora tak silihne 200.000. Nek ora iso nyanyi balik 300. Penak to? Kuwi nyawer apa kok malah akeh balike wi? Ngeten lho Mas Yuda. Nggih, pripun? Wong atine wong seneng ki kan larang. Oh nggih. Nek memang rasa nyenengne ya genten tak denda. Oh, nggih. Hitungane wong rentenir pas kakepe ngeten iki. Wonten sing saged Mas Hah? diajeng. Saged. Kanca-kanca wingking? Monggo. Alah. Oke. Oh, iya. Lah nek Ah, ngono. madang karai tolak Sinten? ukur padakne. Anak buah Pak Dalang nggih. Maju. Ya nak 200. diajeng. Ayo nak. Jelas Ayo, penabuhe tunggu, ya 200 sing kok penabuhe. Matur nuwun lho Pak Lurah, jenengan Pak Lurah Sekaran. Dados mangke dicethake sakderenge muni. Sindene mangke sing nembang 200, pengrawit penabun niki per gundul 200 sedaya. Ngoten nggih, Pak? Cocok. Nek panjenengan kula undang teng Sekaran aja kuwatir. Lah kapan ning undang niku kan? Tenang mawon. Tenang. Padahal Sekaran iki ngatasi masalah sing tanpa masalah. Malah semua pegadian serba nih. mungkin nggih. Sekarang Sinten iki Mbak? Niki Mbak Monggo. Diajeng Candra Mulya. Diajeng Candra Mulya, Pak. Nggih. Yo, nek ngono diaturake. Oke. Nggih. Ngapunten nggih, Pak. Nggih. Judulnya apa nok aku ora apal apa mau? Bojomu sesuk tak silihe. Aja nyapa bojoku kok silehi. Niku namung lagu lho, Pak. lagu to. Mboten napa-napa. Nggih. Iya. Gak paham. Nggih. Matur nuwun. Oke, yo diaturake yo. Monggo. Dados. Goyang, Pak.
Mengke kasire Carane kula kuwi kadung janji, jane ya sosok rapas, tapi janji adalah hutang tetep ra ketang duit adol godhong ya panggah tak wae. Nggih. Tanggung jawab, Pak. Dawuh, Pak. Oh, nggih, Pak, nggih. Oh, nggih. Matur sembah nuwun nggih, Pak, nggih saderenge alhamdulillah. Abrit Pak Yoyo. Selamat, alah. Sampun mateng Pak Yoyo. Matur sembah nuwun nggih, Bu. Sehat selalu. Meleh. Lestari. Nggih. Siap, Lestari oke. Ibu kuwi, Pak. Nggih. Sik no, sampean ganti istirahat sik. Ganti gendeyane. Iki wau nek bojoku disilih 200 nek Lestari 300. Pripun? Oh, nggih, siap, nggih. Nggih. Mbak Prigel ya, Mbak Prigel ya. Prigel. Lestari ke. Tanjake iki bintang tamune. Tanjake Prigel. Mangke anu garapane nderek mriki nggih Pak Prigel nggih. Nggih. Siap, nggih. Kuwi sampean kersane digarap karo Cacah. Ya gak ngono konsepe Cak. Musike lho maksude. Nggih. Nah, nggih. Nggih, sugeng dalu Bu Lurah. Masya Allah piantun kok cantik banget. Ya iki Mbak Yumu ya iki. Loh, kok Mbak Yumu piye? Sampean temu pirang perkara kok muni Alah, kaya mun ngono. anu tak WA. Koken perkara niki mengki. Koken perkara nggih, Bu. Dirasa Sugeng wis dalu. Menika Bapak Lurah Pak Lurah sekarang. Bapak Lurah sekarang nggih, Aku Masya gak Allah. wani nyawang timbang ra doyan mangan. Lah ten apa ta, Pak? Sangke ayune Masya tiwas Allah. ngengen ora kelakon tiwas rasa turu Pak Darang ngoten critane iki. Kaya kula mawon malah aman. Nggih. Kula Pripun? nyawang debok entuk dhuwit, lek nyawang sinden kelangan dhuwit kula malah, Pak. Tuh. Alah mboten, ora Oke. nyawang debok wong kula dugi niki wong jenengan lirak-lirik ngene ngono kok. Asline kira mripatku kok. Nggih. Niku malah bagake niku Pak DPR barang. Menika Bapak DPR. Oh, menika Bapak Lurah Dongkol. Menika Bapak lho. Pak DPR. Oh, niki Pak DPR. Bos besar begune 40 iki. Wah, jan Masya Allah. Sampai nyanding iki. Sampai tanding to, sampai tanding wong ayu. Disanding. Iya, tanding wong ayu, Mboten tanding wong apa-apa ayu. tadi nggih. nyanding. Niki nyun sewu, Bu Mbak Prigel, niki Dalam. Mbak Rasawu. Kombine 7. Pak Dewan iki begone 40. Wah, Nggih, sampean pomo nyanding ki gak rugi. Monggo tak ngoten. serahne semua aku serahkan padamu. Lho. Atasi pokoknya. Aku malah wedi to Cak Nggih. Ido. Pak Lurah sekarang ini pinter lek ngremuk kancane ya. Ya nggih, wes. Pinter Mbak Lurah. Lah kok penak men ora melok nangan-nangan bludrah pulute ya kudu kabeh melok ngrasakne. Waduh, nggih, leres So, nggih. golekno. Lah kula kali Pak Lurah niki planggih padha karo anak karo bapak kok kon nyanding niku piye? Ora apa-apa, anak karo bapak iki nek pas akeh wong. Terus, Nek pas sepi kan ya tetep anak karo bapak. lah iya kene. Tenang mae Cahayu, tenang. Megane apa? Nyun sewu pun salah paham ya. Barang colongan setengah kurang susui biasanya enak. Yo. Aturane Pak Yudo ya. Pak Dalang ngatur ambisi kula teng ngeten niku. Lagi ta. Mboten sati baleni, becas baleni. Mengke wianan mawon. Biaran cukup bianan nggih. Nggih. Guyon-guyon sekedar intermezzo pun salah paham kok lurah sekarang yang kene dayoh omongane kok kasar ngoten. Nggih. Mboten napa-napa Pak Lurah, mboten napa-napa. Kan niate jenengan lah untuk menghibur warga masyarakat. Nggih, leres Pak Dalang nggih, leres. Lestari nggih. Lestari. Tembangipun Lestari nggih. Mari Mbah Sawuh, derek Mbah Sawuh niku napa? Nggih, Lestari nggih, Mbah. Nggih. Duet kalian jenengan ngoten lho, Mbah. Mas Yudo, monggo Mas Yudo. Ya, kula mboten apal kok. Niku suarane elek kok. Bener nggih, kula apal, pun. Nggih. Ya maka dipun aturaken Nggih, Lestari bersama Mbak Prigel. Yuk, dados. Asik. Berat. Prigel Pangayu. Sang Dewi katon lam-lam
Iku bersama Madam Karaki Cahyo Kuntadi Rajanya musik Indonesia titisane Condong Raos Horek berkepito pedolo mangapak-ngapak geger pasewakan Jawi Pak. urung. Matur sembah nondalah mbok sedaya mawon to Pak. Wah, iki nggo alah surat cinta iki mesti. Nggih. Lah. Malah Bu Lurah. Matur sembah nuwun. Tur nuwun, Pak Mbak Lurah Sekaran. Wah. Pak Rianto matur Pak Rianto, nuwun, Pak Pak Lurah Lurah, Sawuh nggih. mbah nuwun. Mas Raga, nggih, Mas Raga. Pak anu nggih. Hebat, Pak Lurah Sekaran. Wih. Bu Lurah, matur Mas sembah nuwun Raga. Bu Lurah. Sehat selalu nggih jenengan, nggih. Ampun kesel-kesel lho nggih. Wah. Bu Lurah sehat selalu nggih panjenengan. Nggih. Hebat. Ampun anu lho polah nemen-nemen lho mengke anu nembe Ngopo? meteng nom. Nun sewu panjenengane lak bar kembali iki lak kecapean. Nggih. Akhirnya sempat opnam 2 hari wingi kuwi. Sinten? Bu Lurah. Nggih. Setu nembe keluar dari rumah sakit saiki duwe gawe. Dipujake muga-muga tansah sehat selalu. Ngono. Sehat seger waras, panjang umur, kagem Bu Lurah. Sehat. Iki nyapa to iki? Ya Allah, Gusti. Apa? Kuwi ranjo ning kono ki adem piye? Ora mbok celuk-celuk. Piye? Maksudmu lho? Hawane ademe kaya ngono randang mbok celuk-celuk. Kurang ajar kowe. Wah ki mang yo dapuk to Mbak, dapuk to. Kuwi dandan napa? Dalange barang iki melok ngomong ae. Kok sik ngerti-ngerti nek Lah wong muring. dalang ki yo wajibe dalang ki ngomong kok wong ngomong mbok seneni ki lho. Sing didol yo kuwi nek kok. Sampai aku ning kono kademen ra diceluk-celuk. Kok ngapunten kula mboten anu Gawane jenengan lho iki kudune lek yo ngapunten bareng. Mas ya kula mboten kula mboten ngomong panjenengan wau. Pripun? Bu Lurah niku kan ngresakne remenane kan wong sing paling ganteng. Raden Janaka. Bagus. Nek nggon wayang kan Janaka. Nggih. Lah niki kula betakne Janaka Sriwedar. Sriwedari to? Nggih, sampean pirsa Mas Ali Marsudi. Ngerti no. Kalah ganteng kalih niki. Nggih. Agus Pras. Nggih. Kalah ganteng kalih cah niki. Janaka niku. Janaka. Lagi iki ana ceritane Janaka tek plontos. Ora ro anumu ki lho ndi? Kuplukmu ndi kuplukmu? Jamangmu ndi? Lali. Iki Janaka apa alien ngono. Lali tak cangking. Nah, Iki lho apa ngono lho. Ademe kaya ngene randang diceluk-celuk kan. iki permintaane panitia Bu Lurah sing ngersakne. Nggih. Ken nyuwun Janaka. Niki mersih kersane napa niku tari Pramen Bambang Cakil. Oh, nggih. Lah cakile sinten? Lho enten mengke kula saged nyakil. Oh, siap. Niki ngono. kowe dadi Janaka lho, Jan. Saka kono lho, Jan. Aja jan ngono to lek nyeluk. Lah masuk Yo ngono. yo sing lengkap Janaka Ya ngono. Mas Janaka. Piye Heeh. jogete? Alah. Meseme lho. Iyalah. Pripun, Pak? Pripun? Mas Ali Marsudi pripun? Kalah tenan pedhot nek musuh iki. Lah iki jogete marai gumoh wisan kok ayo. Saking Sampeyan ning Ali. nyek. Siap ya Mas Janaka ya. Awakmu ya engko nek tak anu ya ta. Nggih. Sri Drusanga sepinten, Mas? Nalika. Lah menengo. Menengo sisik ke lho. Nalikane ro ing dalu. Wah, wes pantes tur yo gabes. Nenggih sinten to ingkang kepareng lumaksana? Nenggih menika to warnane satriya panengah Pandhawa Raden Jancuk. Napa? Janaka. Satriya dedeg pideksa pengawak Prabata Sengganda ing driya. Mila datanama mokal akeh kang ngundhangake yen to priya ngundhangake kasektene, yen to wanita ngundhangake kebagusane. Bagus ora umum. Molat nganan. Molat ngiring. Molat mendhuwur. Molat mengisor. Sapa ngerti enek duwe eketan ceblok.
Gil persiapan. Tunjuk batrate cangkemmu lho cangkeme dhewe iso cangkemmu lho iso nyangkem-nyangkemke kancane iki lho cangkemmu cangkem apa iki lho matane aja lali kene goblok su sakil goblok tunjung bang trate kalang iwana gelar pada mucar kebablasan mas tane iki lho ayam mbok terak Janaka Prada Mas Iki arepe perang apa refleksi to iki ora? Iki perang apa pijet-pijetan? Perang malah Janaka masuk angin Prada Mas mriki. Gapete sungu gedhe. Kaya uwit ta doyong. Bayangnya apik. Bumi goncang kancing. Ngono iki nyapa ngono kuwi. Ngono iki lho ben piye? Piye? Jare bumine goncang-gancing. Iki Mas sulukan bareng dodo bareng. Kowe ulat-ulat tok. Piye nek ulat-ulat piye? Tekan dadak melu-melu. Kaya polahe wong aceplek. Elinge yen kaloke ngrating bawana murwani. Ing bawana murwani. Lagi iki nek Janaka setruk kae. Lho, pripun iki Kuwi lho sawangan iso keter lho. Niki garap Pak, kreasi. Oh. Garap kok. Ayo, monggo omong-omongan. Piye kabarmu? Alhamdulillah apik. Pengen apa aku ngebis nang kono Pak. Habis anu restu aku. Matane lho. Kok iso omong-omongan petuk karo enconane. Jare kono omong-omongan. Caturan wayang ki lho, Blok. Jane kok walah ngono. Suwodok kene kowe engko. Madang rekus, saya kalau tampil madang rekus, saya kalau tampil rekus, rekus. Walik lho. Domong kualik. Kel. Suarane lho sing kualik. Piye to kuwi? Madang rekus, saya kalau tampil rekus, rekus. Yayi, ingkang kualik contongipun. Ki suarane iki. Oh iya. Ya Le. Ana satriya bagus ngagelah tengah dalan sok. Iya. Tak bacok
kene engko suaramu lho suara cakil ki. Oh, cakil to. Harga diri hamba kowe iki. Waduh. Cakil. Apane? Budek men to cakile. Apane? Piye to cakil kok budek meng iki lho. Omongane ra genah lho. Kowe iki ngomong malon ae lho kono ben genah. Iki cakile rada budek. Oh iya. Janokone. Janaka. Kualik wajah ya kaya cakil. Iya. Malah ape cakile ora. Ayo, rada alon ae, Kil. Ana satria kagelah ana tengah dalan mandeg dhisik Gus, mandeg dhisik ngaku. Buto. Kowe apa katarak? Lah ngapa lho? Lah wis mandeg ket mau jek kon mandeg. Dite kita ra cakil ki takone ya ngono kok iso. Sapane. Saku mandeg dhisik Gus, mandeg dhisik. Sapa jenengmu lan saka ngendi papan dunungmu? Yen tambuh kambek aku. Alah. Janaka kok kambek iki lho. Tambuh marang aku. Yen tambuh marang kambek aku. Nek wis nganggo marang gak gawe kambek. Kambek. Iki malah kelingan bojone Aang awake. Yen tambuh marang aku panikaing Pandhawa kekasihku Raden jangan nongko. Raden sapa? Jangan nongko. Enak jangan tewel kei sambel rautne raimu. Ora Janaka jangan nongko. Ora entuk nesu. Ya aku ra nesu. Yen tambuh marang aku panikaing Pandhawa kekasihku Raden Janaka. Janaka. Ya Raden Darmadi. Permadi ding. Nganggo ding. Permadi. Ya kumbang ali-ali. Wah jenenge akeh. Enak. Kumbang ali-ali. Paran sejamu den. Ngetutke jumangkaing suku kedaping netra. Kena tak kandhani luwih becik Bali Gus Bali. Aku mbok kon Bali. Ya. Ya wis. Lho. Aja. Lah kon Bali kok. Perang Bali. Ngono kok ayo. Bali ya Gus, Bali. Rawon. Bali. Enak rawon. Enak Bali. Enak rawon. Enak pecel karo sate ayam. Terus culek ning mripatmu. Wong kok iso Bali nanti kon bali. Ora entuk nesu. Kena bacut ora kena Kena mbacut. mbacut. Das buta pating jenggelek. Ndi? Lah etok-etoke Mas Janaka yang bagus. Das buta pating jenggeleng. Janakane bagus. Makasih. Janakane modern. Ya ngono kowe wani karo aku. Sing tak wedeni ababmu. Apamu? Sing tak wedeni apamu. Wah, adalah kaci dhuwur. Kurang dhuwur ancik-ancik Gunung Mahameru. Nah, sip. Kaci gedhe. Kurang gedhe Kemulan Mega. Sugih japa mantra. Ora watak satriya meguru marang Bathang Yaksa. Sugih utang. Sauren dhewe. Ya apa nek Janaka kok sugih utang iki lho kok. Muni takon sugih utang kok. Yen kowe wani karo tak tabrak komputer langsung sumpir kuandam. Sing muni iki Janaka lancang meniki. Sing muni tabrak iki. Lah kono rantang nabrak-nabrak. Muni nabraki kowe. Ya. Yo. Yen pancen kowe wani karo tabrak kemudara isan sumpir kandham Gus. Capek. Gadalah, capek. Gadalah. Weh. Tono pisane kok. Janaka polahe kaya ngono. Janaka ki anteng, sing polah ben cakil. Nyangane penake mane. Untung. Janaka kulino ndelok orkes. Ah.
rai wae raimu no. Mas. Lho musuhe kae lho. Ojek ning kono to. Matane. Aku mung merem kok. Janaka perang kok merem. Bertanding dari sudut biru, kalah 2 kali, menang 6 kali. Inilah dia Christian. Tono pisan kowe. Malah tinju lah. Perang jeblosan. Goblok ora. Tawur nang orkes lho. Perang lho, perang sing apik. Ayo, keris. Nah. Tak keris. Lho. Kowe iki nyapa? Ora apa-apa keris etok-etokan. Ku menang kowe. Ya. Janakane mlayu. Kepron ndasmu kok. Kuwi Janaka cara ngendi kabeh wong disuduk lho. Mati kabeh. Janaka wong sekti kok mung dilawan. Kabeh mati. Urung mati kabeh. Kae sing telu sik urip lho. Kabeh mati. Apakmu kapan kowe? Janaka kok dilawan. Loh, mati kabeh. Lah kok sing gameli sapa? Kene sing gameli. Ya wis. Kene sing gameli. Aku tak mati sisane. Pun bar wayange pejah, pun. Wis. Wah niki hebat. Pramen Bambang Cakil saking Sriwedari grup C. Grup C. Ayo wong tukang lokat wayang wong gumun. Hebat. Lho, sing nyendang gong uripne, Janaka diuripne. Diuripne. Dilus. Pujo pajapu pinjal tumane asih semprong bolong bundalu rondo ngorok rawane melaku. Urip kok. Urip langsung iki. Mati. Aduh. Alah. Malah dhewe mati. Wah. Hebat. Lagi iki lho Cak Yuda. Napa? Janaka lek pancen ngligo tanpa ngangge kostum to. Nggih. Lah kok iso ngatasi Janaka iso ngangge puteran radio barang lho. Pundi puteran radio? Kuwi sawangan ngen dodo nek puterane radio barang. Iki apa tendel? Iki caplak. Heh? Caplak. Mosok caplak? Caplak. Aku nek ngono duwe ngene loro ya, Nek. Kowe duwe lho. Caplak. Prigel kowe duwe apa ora? Alah. Alah tekok ngene prigel. Elak luar biasa iki. Prodo Mas lho Mas niku. Heeh. Mas Mondol ayo. Nggih. Maka pamundutan kersane diatasi Mas Mondol nggih. Kula waos rumiyin nika. Saking Jayadipa Travel Jakarta Ponorogo. Tempat kantor Ponorogo Bapak Darsono Tranjang nggih.
Nggih menika nggih salam ugi Mas Yoyo. Nggih. Iki saking keluarga besar yang ada di Jakarta, keluarga besar warga Jarak yang di Jakarta. Nggih, nggih. Niki sami nonton wonten ing layar lebar di sana. Terima Salam kasih. hormat nggih, sukses selalu untuk dulur-dulur yang di Jakarta. Nggih. Beliau yang ada di Jakarta sebagai donatur pagelaran malam hari ini. Leres. Nggih, leres. Ibu Mistin Pulau Gadung minta lagu Bojo Loro. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Mbak Lu Limbuk. Nderek pitepangan kula Pak Suroso bakule sate ayam. Ingkang pidalem wonten ing Desa Jarak, Kecamatan Siman Ponorogo. Hambok bilih dipun keparengaken kula nyuwun gending caping gunung dipun jenglengaken kalian titipane anak putu. Gending menika kula aturaken sedaya para warga masyarakat Jarak. Sedaya para pamirsa ringgit pacucal, sugeng wungon lan sugeng mirsani. Nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Saking keluarga besar warga Jarak yang ada di Jakarta nyuwun lagu Gubuk Asmara. Nagih janji kalian tak tunggu balimu. Dudo etan portelon iki sapa iki? Lagu Caping Gunung nggih. Dari agen apa iki? Izaura. Pamundutan lagu Lestari. Lagu untuk istri tercinta Fitri Wahyuni. Ngersakaken aja lamis saking Budar Soto Ndelik Siman. Selamat untuk warga masyarakat Jarak. Mayoritas Caping Gunung tak itu. Oke, siap nggih. Sing ngaturi sinten? Coba sik saiki ganti Genduk Winong kelawan Genduk Umi Hafifah. Ayo coba kaya apa ya. Nggih. Tanjake dhisik. Lha kersane dijengklek kalih Mas Janaka. Nggih. Kaya apa? Nek pun macak ngeten iki ra gelem diceluk mondol. Ra gelem ya? Mboten, pokoke Mas Janaka. Ya Mas Janaka ya. Minimal ya Jan. Janakane bagus. Makasih. Nggih, ya, nggih. Lah iki jenggleng lho iki. Nggih, oke. Nggih, siap, nggih. Pangkur samping gunung wiwit saka Umi Hafifah dhisik. Umi Hafifah iki sing jengglek aku, engko nek Mbak Winok sing jengglek kowe. Oh, Oke. Ya, Om. Saben bengi nyawa Mantap. Pisan nek krasa. Ayo monggo katembak. Nggih. Katembak sakmene kupinge sak pira? Winong, iki nang. Nah. yen memajang amung karo Katembatenan nih. Piye ta? Mang mati wis tak uripno lho. Lha terus. Kok iso malah kok gak iso kaya mang lho. Kaya mang sing piye maksud Sing kaya awakmu mau lho jeleng banter. Lah kowe lho tanpa gawe gerakan cukup ngene tok. Yap. Banter, kurang pendek kowe nyolot kurang pendek. Coba. Kok ora cocok to jajal sing kene kowe kan karo Umi jajal. Nyolot. Oh, Ya, nyolot to. Kok ora Padha ae. jajal iki. Sapa iki? Bir kita. coba. Nyolot. Ora kena Padha ae. iki. Chandra. Buka sih. Bulurah jajal. Kae lho tengah. Kae lho. Lah iya ngono. Iya. Wah, cocok kowe, cocok. Ayo blurah. Ayo tak rabi.
Rupamu kaya trowelu. Kalau. Makasih. Aduh. Wis kowe nang kono ae sing kena dijenggleng kono ae. Ya aku ning kene apa menawa entuk tambah meneh. Nggih. Wong Yo. ayu ora kena juga. Umi di bagianku. Kembang wae wetan guna Ngono kuwi lho. Gentung. Ini Mas, kaya kuwi Mas. Iki lho jajal kene. delok. Benarene Umi jajal Umi. Gentung. Pendal. Nyanti dol. Heh. Lah alah. Cocok kuwi tangga karo bulurah. Wes, aku kene aku gak melok kono aku. Porin iki. Weh, jan. Kok kaya tamu lho ning kono iki lho. Bau pancene bojone lurah kok. Bojone lurah. Apa? Monggo lebu nek badhe dipun ketak ndase monggo. Ketoke kono karo kene ku akeh kene ketoke. Lah ya serasi ya Cak Yudo ya. Serasi. Serasi no. Pripun? Sing bulurah kaya Komorate, sing lanang kaya Komodo. Dadi Kumajaya. Aduh, seneng ae. Komajaya. Tak kono. Iya. Bulurah. Ayo bubu. Alah. Ngawut teh. Ayo. Ayo nang. Nang bagianmu. Pacita Cah kenceng. Sapa? Kowe. Panjenengan iya. Malah ngaku. Aku. Umi, ya. Umi. panas dan Ya parian Mbak Lia ya Mbak. Jarak kene Mbak. Ayo. Tuku salak Tuku salah. karo tuku bubur. Karo tuku bubur. Warga jarak mugi tambah makmur. Amin. Oke. Allahumma amin. Oke sih, ya. Nganggo laras ya amin. Manuk, Oh iya. Manukmu ayo. Manuk jalak, Manuk jalak. mangane akeh. Mugi-mugi warga masyarakat jarak. Gesangipun. Nyapa wingi. Budosan iki kok iso. Sebel iki sing kesripet untu ora meng aku tok. Bundosan barang iki ya. Tularan awakmu lho, Ndol. Wong iso. Bundosan iki sik iso kesripet untu. Piye, Ndol? Wah, iki bahaya ketularan tenan iki. Aku pepes ora.
Piye manuk jalak piye? Ayo. Marai kelingan manuk. Ayo, manuke mondol kari gecek kuwi lho. Kaku iki kok enek wong penampakan kaya ngene aku ki guyu tenan. Penampakan. Dalange lho muni janakane bagus. Manuk jalak Manuk nah. nyucuki gabah. Mugi-mugi warsa masyarakat. Warga kok warsa. Lah ya warsa termasuk warga kene. Oh ya kene ana jenenge warsa ya. Ora warsa, sing bener iki larsa. Lah iki apa cahe? Sik ta aku kaku tenan iki. Iki gara-gara iki lho. Sik diliwati sik. Marai Kuwi poyoh kuwi suwi-suwi ora. Ya Bu Chandra, jarak. Blarak disampirke Heeh. warga jarak mugi kathah barokahe Allahumma Amin. Bir. Bir. enak Ngerti apa-apa. Kuwi ora apa-apa sih enak Wis bocah enak. iki. mangan timun Alah. Enak mangan timun terus. warga jarak mugi guyub rukun Allahumma amin. Bareng enek mondol sinden kok gendeng kabeh iki malah. Anjen ngono ya iso nular kok Mas. Ayo Mbak Prigel, sampean Mbak Prigel. Ana luwak Ana luwak jenenge mondol. Ngene kok luwak. Lah apa? Ki asu kok. Nesu. nesu dagelane lek gampang nesu ngono kuwi. Ana luwak Heeh. mangan pelem Kelem. masyarakat jarak Heeh. ayam tenteram Allahumma amin. Ya. Bu Kesi wau dereng rampung mau Bu Kesi. Nika sik guyu terus nika. Nika mangsawang bar iki mesti medun mau teles kebes kok jarike wisan. Perkara mondol iki bojoku teles kebes iki jarike ora. Ayo. Lah dikeng guyu mak kok cri. Ngene rasa trit-trit bodi. Ndol kowe aja nang kono rene ya bojoku Dal kirene ndal. ora. Rai. Ngelek-ngeleki pemandangan. Ya terus Aku amar Pak Yoyo bingung lah milih ini. Waduh. Ini mboten parian, Pak. Ya parian ya. Harian kowe. Sirahe botak. Nah, bener. Ana kowe. Kok guyang-guyu. Gendeng kok kuwi ya. Pancen sumeh kok. Waduh. Mugi sedaya warga jarak Heeh. tansah pinaringan rahayu. Allahumma amin. Yo. Nong. Urung-urung koyo Ngemut pentol. senengane ngemut ya. Senengane ngemut ya. Mari kelingan ndasmu lho, Ndok. Nah, iku. Mosok sakmene dimut. Kok langsung dipamah nyawon dadi. Ya bene sak senenge sing tuku kok ya ora. Ngemut pentol. Terus Karo ngablak. Ngablak ah. oh karo mangap. Terus Mas Mondol. Goreng coba kira. ambene duren iso. Ngomong amurin. Padha apane, Ndol? Padha apane? Padha gendenge awake dhewe. Mengelok nih. Tak sangoni nah niku. Iki bengi iki penampakane reno-reno.
Ayo. Ki ditutupne gak? Tutupne. Ngemut pentol. Karo ngablak. Terus? Mas mondol ditresnani warga jarak. Gila dol. Kok iso gak lho? Dene dhek sakmono mbane cintaku kabeh aku ngladeni piye, Pak? Maksudnya seneng karo karyamu lho. Oh, alah ya wes. Karya Makasih. Makasih. Nggih. Yo, nana. Yo. Mano neno. Panas udan panas saling-aling Mat, ayo mat. Ha. Sapa lagi? Wes raimu suwak iki ngomong. Nah, iki. Wes, koprol lho, Ndol. Ya. Dongakne muga-muga ayo pecah ndase. Ya. Painahmu lho, painahmu coba tengahmu lho. Dumpuy lho, dumpuy. Awas. Ya. Awas. Diresiki sik, Pak. Arep koprol, resiki sik. Wis resik iki lho. Arek glundung kok. Modele sangat tergiring. Malah ora. Nano. Ya. Nang. Nadyan wadon sarata Suara suling memandang suarane timun sigarane masuk ngancani Mbak Pringge yo bertiga Mbak ya. Masuk
Matur sembah nuwun. Sayuda ngatas gara-gara ta? Dawuh, nggih. Oh, nggih, siap, nggih. Saged istirahat rumiyin. Nggih. Kalian sak mondol kajenge mangke gantos kostum bar niki arep dandan Superman. Kula tak mbacukne gelaring cerita nggih, Cak. Siap, nggih, monggo dherekaken. Ya, Nduk, Magita-gita. Monggo tak dherekake, Mak. Yo.